Kilo bolo gawe peyek simpel ya cah TK iso bolo gawe masak kaya ngene iki. Peyek share bolo lek ngarani omahku peh iki jan muning pol-polan ya. Aja lali sesuk masak kaya iki. Iki udah renyah banget bolo delok bio. Wis tinggi lawas cocok bolo Nah, pertama kita siapin tepung beras 250 gram sok kabeh. Terus tambah telur 1 cuwembelu. Arene desaku marinasi kaya ngene iki bolo lalu kita tuangkan aja wur kaya ngono kuwi semuanya ya bolo. Oh, jadi bawang putih bubuk kaya ngene iki ya desaku langsung kita wur kan kaya ngono kuwi bolo. Santan kelapa 350 ml ya kaya ngono kuwi grujuk diublek-ublek kaya ngono kuwi. Nah, sampai tekstile merata kaya ngene iki bolo. Aja ditambahi garam cembelung wis diulek-ulek. Terus ditambahi dongro irisan cowemplung nyemplung. Kacang tanah wis dipotong-potong kaya ngono kuwi lalu dimasukkan wis bolo mari ngono diublek iki kaya ngene iki. Wis sampai tekstile kaya ngene iki langsung kita goreng saja lalu diser-serkan ning atas wajan 40 miliar kaya ngono kuwi ya. Minyake kudu panas bolo ya apine sedang ya bolo delok sawangon. Wis bolo singkat cerita iki sudah matang kaya ngene iki bolo lalu kita entas saja bolo. Piye penak to ngono ora iso peh jan kebangetan bolo Wis aja lali sesuk garapo iki bolo tinggi lawuh ya. Wis bolo arep pamit dulu arepe madang geden ya delok ning kita remek kaya ngono kuwi. Wis aku pamit dulu assalamualaikum dadah boloku madang. Trowiri.